minggah wong ning tanggung paring panglipur iya para miarsi mugi berkah Allahumma amin penontonnya pada senang wayangan di jalan alek insya Allah tadi mubalek disambut nganggo mercon. Eloke Mbak Niken ngeten iki. Lha pripun? Niken tekoe sing awal banser 10. Niken. Bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel. Ya aja meri kok. Ora entuk Menungso duwe kabejan siji, pati loro jodoh telu wayu papat pangkat lima donya. Kabeh menungso duwe kabejan. Betul. Mbak Niken munggah sepote elok kembang api jedul meneh. Nggih. Kula munggah jego kikirik wau. Ora masalah. Rezekine dhewe. Mangga lho niki lho genduk sampun. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Nggih, selamat malam. Selamat malam, derek tepang. Nggih. Kula niken Salindri saking Kediri derek ajar nggih, Pak. Nggih. Bilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Nggih, ora Nggih. masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih, Pak. Dadi Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejab kula niku ta. Niki Nggih. mengke dalange sinten? Kula ngoten ta. Sing gadah damel namine Pak Pak Bayu. Pak Bayu, Nggih. nggih. Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku Nggih, sing telepon leres. Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten ta. Nggih. Niki namine Mas Alek ngono. Kula kinten lek nggih. ganteng enom ngoten to Pak. Kula kinten lho nggih. Iki. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih mriki to Pak. Nggih. Nggih kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek glek-glek iki tenan. Kok cekek glek. Iso tekak ndelek barang. Tekese tenanan. Tenanan iki. Terus Aku terang. terus teko ning gone Sela. Iki kan jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom, sik bagus ngono. Nggih mboten apa-apa Pak. Jenengan nggih tasih bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Gak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni Pak. Salim riyen. Alhamdulillah. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. Ora tak isui. 3 dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Heh? Wangi. Heeh, jajak wis salaman begini. Karo sapa? Karo lawu. Iya, coba to. Lho. Ayo kecing-kecing piye ngono. Iya bener. Bener. Gara-gara bar salaman karo kae mau nduk dadi. Rumangsamu aku kok anggap peceren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho, Pak. Dadi ngoten niku. Oh iya. Kae iki ora tuwek, Nduk. Kae iki Sapa sing ngomong tuwek? Kae malah lho, Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom ngono lho. Asline ya enom. Terus Ketok suwek ki Kok suwek tuwek? tuwek kok suwek. urusane oke. Mas Gareng, Nun. aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Nyuwun sewu. Jenengan upama pengin jangan, Nggih. pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing Nom. nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen, Dienggo mbot, diki santen. Nek santen sing tuwek. Nek dienggo mbothok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah, upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo ngene yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Kaya- Nom ora enak. Ngawur enak lek sing tuwa iki kisut. Apa iya? Sing nom sik energik. Oh. Masa nak Iya. tuwek kisut.
nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Oh, Nek ngono. sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalange nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Ora Lek iso. pengen rujak kae ya, Pak. Ah. Rujak cingur. Kae gedange tuwek apa nom? gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang tuwek ora nyonyot kabeh. Oh, Rujak iya. ya. Jangan bung kae. Heeh. Nompo tuwek. Nom. Nom, lah Oh, coba jangan kejelek. ori sak bonggole sak barongane. Heeh. Gelem apa ora? Cek. Aku Ora ora nyokrok kabeh ning lambe. Nyonyor tenan kok. Oh, kabeh iki Oh, enak tetep sing beda. enom, Pak. dadi nggon-nggonan ya. Nah, Nggon-ngonan. jangan disamaratakan. Iya. Jangan disamaratakan. Perumpamaan Jangan kok. pilih kasih nom tuwek, kabeh Betul, milihin nom, Pak. Nggih. Luar Menyapa biasa. dulu Nduk Niken kalian para Menyapa, pamirsa. nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Nggih. Sampun menyeluk Menyeluk itu. Nimbali kula. nimbali kula Nggih. kalian Pak Alek, Nggih. kalian Pak Dek Garangan. garang Ayo Ga, Ojo. gareng. Nah, aja garangan. Aku nek dilokne garangan nesu aku. Lah kok iso? Aku iki luwak udu garangan kok. Deh. Oh. Pak Dek gareng. Nek dilokne apa-apa nesu ya. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya. Genduk niken Pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi seger waras. Amin. Awet leh momong anak putune. Sampeyan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika Ayo ndang. ingkang Sing ndi? Ndi, ayo. nika sita jempolku lagi goleki. Nek jempolku mandek lak yo ngono-ngono. kuwi. Zal, ayo. Pak Bayu. Wis dilunasi lho. Iya Wis iya. dilunasi kok ora ngerti. Nah, iki lho. Mosok sampean pisek to? Ya. Iki lho jempole lagi goleki iki lho, Nduk. Ya. Lah, Nika nika lho, wong nika. wis ngene-ngene. Pak Bayu. kok. Jan. Lah ketok untune tok. Lenggon petengan Nek kaya. petengan. Iya petengan. Sehat selalu, Pak E. Amin. Ya, amin. Sehat-sehat selalu. Wah. Nggih, wah, kuwi jenggoten to? Nyi- Tekon pangibadah kok, Nduk. Betul, betul. Heeh. Heeh. Iki jenggot. Nggih. Oh. Mbok kira apa? Lah tekan kene jero abut kabeh. Ndak patek ketok kan min dua mataku. Oh, Ndak iya, patek Oh, keting. min dua. Nek sing Iya. muni wong ayu ki wis ora apa-apa, Pak pokoke. Ndak terlalu terlihat. Nanti Pak Bayu diaturi munggah yo, Pak De. Oh iya cocok. Nanti, Iki sing nggih. berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya. Ya Pak. Nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Nggih. Mbak Lurah Se. Teguhan kepareng nikah. Oh, Nggih, leres. Elah. Nembang sik, Nduk. Nggih, nembang. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa. Kadang YouTuber semono uga, Nduk, didongake sehat selalu. Nggih, amin. Lancar. Menika saking rezekinya. Jawa Tengah ugi kepo atas sanget. Oh nggih, enten sing saking Sragen niku Nggih. bapake selalu Nah. hadir setiap Niken Salindri pasti hadir. Nah. Ya, Pak. Sehat selalu, Pak. Jan tenan elok nika. Elok. Nggih. Iya. Nah. Monggo niki kula kayak nabrak kene ra yo? Apa toh? Nabrak piye to? Sepur nek jalure dhewe. Oh Wong iya. Aman, sepur aman. liwat nggon kono kok. Enek jalure dhewe. Sepur Iya. kok menggok nonton wayang ki. Pak. Pangker Rinasa nggih, Pak? Bawa Nggih, riyen. nggih, nggih. Rinasa sayaka rasa Anakmu wedok sing SMP ke suarane yo wis ngene iki. Pengestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Nggih. Yo wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi kok, Pak. Duh, SMP iki. Non. kae sing tau dolan karo aku kae. Heeh, Nduk. Mosok. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare meteng. Loh, sing ngomong sapa?
Ndak, mana baik-baik kok. Fitnah nek ngomong anakku meteng, malah wis nglairke kok. Walah. Yo. Karena saning ati Suara dipersudi ya Mas Gareng. Oke. ngente sumanding sehemu bosen ah, Ya. Piye ta, Dek? bosen. Lah kok bosan? Lah kok bosen? Lah kita itu ndak ada kebiakan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo digan. Nah, Kamu kuwi mbok yo sing duwe inisiatif to. Ndak punya bodoh gitu. Ndak suka kowe. Nah, Aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak, nah, tidak bisa. Lah kecuali Ini dunia panggung. dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, SCTV tahu dah. Ayo ndang digandeng lah aku. gandeng kowe tawa, aku mangkat kok. Wah, aku ngenteni mbok tawani kok. Asline ket mau ngempet to. Lho, aku ki asine kok Aku ora ngerti. tawa-tawa. Heeh. Aku ngono wis Roman. Wis kemudu-kudu jan aku lho ki, Pak. Wong kene iki menjaga kok ya. Heeh. Njaluk di gandrung di Roman. Iya, Oh. kita roman bagaikan bagaikan Romeo dan Hawa. Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan Hawa. Ini iki ora kaya ya wis ke Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake mbae lanang ngene iki. Ini wong rezeki kok. Rezeki kok. Rezeki ya, ora apa-apa. Nah. Bawa. Oh. Yen bos Rina Gareng arek kayanen. Nyapa lo malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngematke Sing sak gagah dadi wong lanang ki sing Lah, gagah. wong sing- Teteke ki ngene. sing tak adepi ki kaya ngene nduk. Lah aku kulino sing ngadepi nang omah ki wonge mekrok ngono kok dadi. Iki wis dadi Bojomu iki gedhi lho. Walah, Pak, mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to sampean. Alah. Henggal ratri Delan Kang Mas Apa wong ning ayu? layar kae Iya, gambare kita berdua bener. awakku Heeh, lek wedaan menyatu. bener. Lah kok kowe kaya topeng. Ora matuk wayahe ngono kuwi iki diwedhaki sakene kene kabeh diwedhaki Ngono lho. ora rata. Aku menunjukkan lelaki sing tidak sombong nih. Nyapa ya? Kok iso? Mergo ketampananku tak tutup karo labur putih. Loh, tapi aku seneng lek pas kita ketemu itu pas di pondokan itu pas sampean ndak make up itu kayak kelihatan ganteng loh. Nah, Asine. Wah, makasih, makasih. Neng Omonganmu lek ganteng sawang. Luwih ganteng neh lek ora disawang. Oh, tak kira ngelem ganteng ternyata nek ganteng nek ora disawang. Mak ya madhepmu rono. Nah, madhepmu rono. Terus? Sak kecekele, Pak, sak entuke. iya. Barang larang iki kok. Wis jan kaya niken kaya ketanu ketemplekan tekek ngene iki malah. Upama kowe duwe anak kaya niken piye? Nah, Kok upama duwe anak kaya niken? wah, tak jaga awan sore wengi, Pak, tenan.
Nang omah tak tutup pintune. Turu ngono tak tutupi selimut. Tak buka tok tak tutup neh ngono Pak. Aman tak amanke duwe anak kaya ngene iki. Tenang. Wah, anakmu ki ya kok tutup no. Nah, kok tutup? Tak tutup apa ke blodos meneh kok tutup meneh. Ayo mlaku karo mlaku Cahayu. Kangkang dulu ayo sing kuat gagah sing gagah diteke ayo tak usahake nduk disawang wong akeh ayo sini anu do mulya ngapa to nangke iya sik kurang buri ayo aja ngono ngisi-ngisi iki wong lanang diteke niken sekrupe kendo sekrupi apa baut dok entang ngadeg kok kan aku kadung pewewe kok wis ngono peten aja ceblok pokok aja ceblok piye wong iki engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok kowe ngadeg kok kadung pewe diomongi kadung penak ngene aku ya kesel anu golek kanca yoga sing babak karo kowe nduk ya enggak mau aku lah wong beda umur kok Pak lah iya to niken baru belasan tahun ning kudune wong tuwa ki kalah rasa ning menang cara kudune lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane piye cangkemmu lho maksude ngopeni para presiden lho carane piye carane ya kuwi mau nek ngene aku ra kuat carane piye Pak sikil loro no maksudnya piye Pak sikil loro lah yo kayang no Pak ngene ora ngono kuwi iki mau lak sikil sisir aku Pak yo sikil loro oh ya nduk sikil loro nyah ya Pak nyah atuh piye aku tak manut bapak to oh sikil loro nggih bener Pak berarti sampean madhep rono merangkak lah lho ndak gitu iki sing dedeg bokonge diangkat nah lho ini sing dedeg iya ngene malah romantis ada itu suasana kayak ning taman Pak bayangke iki kayak ning taman terus iki nggon lincah nggon lungguhan ngono kae Pak niken dalem iki wong ora buk iki dudu tugu nduk tapi penak ngene empuk kowe penak aku ngampet gak apa-apa kan aku kan oga sak jam lho iki tenan nduk sing mbok lungguhi geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho wong dilungguhi geger kok nyetrum teko ndi iso teko kene iki cenut ndasku iso cenut Pak tanganmu iso kaku ya tangan sikilmu iso kaku ya lah wis ora usah nganggo roman-romanan ya wis ora ngata bar iki suntik aku sehat kok nduk aku ora perlu suntik aku telaten minum bio moringa terus ke apa nduk napa tembang impenku nggih Pak inggih
Nggih, matur nuwun Nduk Cahayu. Wah, jan luar biasa. Ini multi talenta hebat. Kita doakan Mbak Niken tetap eksis sehat jasmani rohani. Amin. Anu Mas Garing. Nun dawuh Pak. Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa.